Dosenku lan Mahameru. Nate duwe dosen sing jaime pol, cerewete gak lumrah. Biuh, tiba keri iki aku kok kumudu mlayu kok kelas saben piyambake bu dosenku merenjak nganter. Sembarang omong, ngalor ngidul ngetan ngulon nek wis ngrapat salah sijine mahasiswa. Meru, coba to ditamatno piye nyandang anggone. Klambine werna ungu enom, wis match karo celanane. Ning nek lengene dilinting lan celanane njur nyapret, kurang oksigen ngono iku, rumangsaku kok yo kurang pantes. Eling rek, sampeyan iki kabeh mahasiswa kudune iso njaga penampilan tanpa ninggalno inner beauty. Wis merantak nek tekan kene. Sopo sing gak ngerti inner beauty? Rumangsaku bab ngono iku bagiane mahasiswi. Nek wis ngomongno mahasiswi, kemoto nglego ing ngarep mripatku, yo si manis Nafa, arek hukum cong-conganku. Loh, rak malah nyawang adoh. Pikiranmu melayu nang endi, Meru? Aku gragapan sakwise disenggol Maman. Oh, gak niat belo awakku. Mambengi enggo mangisuk grubenku ana tanggapan manggung. Dilelai aku gak gowo klambi ganti. Akhire kaos tak uncalno, bacut nyilih klambine Suhendi. Celanaku sing ngetapluk tak liker karo celanane Maman. Yo ngono iku dadine. Sesuk meneh nek Mahameru wayahe jamku kok isih macak sakarepe dhewe, gak pareng melok uas. Gumlegar suarane bu dosen wayu iku keprungu maneh. Hits, ultimatum. Aku mantep. Katempuhan gak oleh melok uas sidane urung lulus tahun ngarep. Gak pisan pindho lho Meru, salah kok di bulan baleni. Panyawang tajem saka netrane dosenku tak antuki maneh karo ngrayai sak. Dompetku nang endi? Olehku molak-malik sandangan ing kontrakane Maman sasate wis ana ping 60 jaran. Dompetku ngilang. Ngarani kanca. Wah, iku pengkhianatan. Aku kenal jaba jero kepribadene arek-arek. Mokal nek pek pinek barange liyan. Aku sajake kualat nang Bu Aminah man. Mulai sesuk aku gak kate nyilih-nyilih klambi nek barso, pilih nggawa salin ae. Arek-arek guyu gak entek-entek. Hebat, Mahameru saiki wedi kualat barang. Meru, tibae dhisik SMU Angkasa yo. Panyapane Bu Aminah gawe kagetku nalika sorene aku kepethuk ning lurung tumuju ruang dosen. Akhirnya aku barengi jangkai, sungkan uga arep nyalip. Batinku nyuwara, biuh, ngene kate gak semengit. Ket esuk nganti sore gung kundur. Wis saya cek ketambahan duweni mahasiswa kaya aku. Janji wis gak kate-kate nyalahi aturan. Yo, aku pancen balik nang kampus nyoba kelas. Sopo ngerti dompetku kesangsang bangku mangisuk. Aku yo alumni kono lho. Ning yo wis taun lawas. Wah, kangen suasanane. Nek Meru sajake lulus kok kono. Piyambake ngendhek pangandikane, astane dibegar-begarno sajak ngitungi. Meh 4 taun.
Aku mantuk maneh. Takjim. Kepalane lho, bapakku. Inggih napa? Wah, ibu kula nggih ngajar mriku. Jagongan ngalor ngidul sedhela. Bu dosen sajak dejavu karo mangsa sekolahe. Hingga pitakon sing kumudu metu ket mau tak tokno. Bu, ngapunten napa kula siyos boten pareng nderek UAS? Kok nenggok ngono? Kula kuwatos mawon. Jenengan dinten menika kok sae samet dhateng kula. Aku gak nutukno omonganku. Wedi, alah-alah, Bu dosen lah kok malah gumujeng banter. Lah buktine saiki wis macak sopan ngene. Wis yo meru bacutno lehmu sinau sing pinter. Iki semester pungkasan ibu mulang awakmu. Ojo lali nek mulih mampir pos satpam. Bu Aminah ngendika karo miwiti jumangkah tumuju ruangane. Aku mantuk alon sajak bingung. Dino nek lagi bersahabat pancen tanpa kinira. Bu dosen malih grapyak semana. Dompetku sing ngilang mangisuk balik karepe dhewe. Alhamdulillah, balik wutuh sak duwit-duwite. Sing nemu sinten, Pak? Takonku karo tanda tangan. Duka nggih, Mas. Ning sing nitipake mriki Bu Aminah. Oh, mulakno kok piyambake pirsa asal usulku. Dosen sing apik tenanan. Apa piyambake uga sakjane sing nemu? Crewete uga ukara panyenduhe sing isih ngrante atiku langsung ngilang nang awang-awang. Wah, kudune aku asok panuwun iki. Meru, aja nesu nang ibu ya, Le. Awakmu rak ngerti sik nek ibu ditinggal bapakmu sedo wis udakara 10 tahun. Mulakno. Suarane ibu kandhek ing walike telepon. Aku ngesemi HP. Aku paham bacut ukarane ibu. Wong aku dhewe wis ngurupno lampu ijo nek sak wayah-wayah ibu kersa krama malih. Mesakno uga ibu dhewean ditinggal kuliah. Piyambake sak sekolahan karo ibu kok. Mestine awakmu wis kenal kepala sekolahmu, Pak Bastomi. Esemku saknalika tak batek maneh. Tenan iki, ibuku arep nikah karo bapak kepala sekolahku jaman SMU. Ya kuwi bapake Bu Aminah. Cuto.